Oh, tiga mu. Kodang oh. Oh, kodang ya oling. Melaku wali. Nah. Loh. Iku ni wis sampe. Hei, cek. Ngono kok ra mumet yo. Ki nolah noleh. Ndak enak truk neh. Oh, enak luru. Ya gak to. Sing sing rodok tak tahu tak tumpak aja. Sing cuang nggih mangke lho. Iki ndak tahu tak tumpak iki. Lah. Niki yo mbok wong tuwek iki. Apik lur trege putih. Duh, ngentut begone. Renek truk aku tahu isan tipel titit ninggo piyo kuat jalur munggah iki ning ngalih tapi rokoke Gus pipone nek 2 meter dawane ah banter tenan lagi mlaku ni sos pokoke lur wah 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 rak irek ngepot lur awik bet rokoke be tukang bego dilon pipon itu banget sumpah ngelak pas nulis rene pipon ini jantawa banget kocrot ini jenenge sing kuwendel lho yang pucuk-pucuk ini lah bro. Lo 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 oh di sini wow weh mangke tisok ning endi Gus oh di kamu kodang oh kodang ya oling tole oled jumbel aku barang gue tapi terus sangar wah tele oled om dan lihat nih gue bang lur eh pak sopir gini ya gue capek cokopo tapi teman dari 450 Isuzu Tailok no tiga muka toh lemah mang itu loh hati eh? Sekali hati hati biasa orang kuat coy. Eh tisok nih kono. Oh alah kono ada guntur. Hati dilokin sih tau nih. Rokok lah mebul lah jo. Eh masuk hati jangkrik lagi no pipa rokok. Coba no hati. Hati bersih pipa rokok aja. Hati alah iki anu kae opar guntur kae. Oh, Ragus lagi jomblo ning tengah ratan. Lah iki trekne, lene ndi lolet-lolet nang jumbul. Jangan dipaksa kalau enggak kuat, mantap jiwa. 190 membawa batu. Bawa batu di sang kiri. Lah. Loh, wis mlaku ali. Wah, mlaku to sos. Anu, iseni le, iseni lemah le. Ora gelem to lek sing gorongan ngene iki. Lek ini kan ora gelem to.
Rapayu lo nanti jadi wah canda mesane tukang bego wis dititi ora gelem mandek. Lagi itu terlalu mau direm sesi. Awal lo. Lagi lo dititi iki yo mandek lek. Mandek lek disane lemah lek. Lek disane lemah lek. Wah ragia cek wajos tenan. Weh mandek depan lur. Wah jos tenan iki lek sopir. Loh ra sido lur. Jangan mesane iki tukang bego iki. Aduh. Nah, kalau mandek kok lek iki jadi lemah lek. Titit mandek kok Kang. Oh, mandek to iki. Loh orang ganteng nek lho. Wae dikon mandek Pak jawane Pak. Arek mboko kabeh sopire truk. Iki lho. Wae iki tas iki suruhane lur, sah sih. Iso turbo iki. Oh, iki nek. Iki lek sapa iki? Lek Paimo. Guyu yo, ati jak kowe cok paling. Lan guyu ini sih. Telolet mana? Endi? Apa iki? Masa ijo. Wah, dak kok lur iki piye lur? Ai glandang. Wis mandek lek disen iki lemah. Sapa iki? Apa? Sikur wis ora selet. Hancur. Iki nah. Iki orang Cina ini. Wan Cincong. Orang Cina iki. Wong iki nah, nges. Sos. Nges. Banter 5-10. Yes. Iki nah. Hindu lah kok bae ya dhuwur. Nah. Asine mangke burungan sing cegah tindek mang. Moreno iki kerem bareng iki. Sing ngeban ning dhuwur kono. Sing ngeban ning dhuwur kono. Iki neh. Moreno. Iki neh. Wapi iki truk lur sik kinclong kinis-kinis. Jos lur. Nah, kayak neh. Simpangan yang begitu mainstream. Iki mandek ora le. Orang. Wih, mandek ora le. Apa kayak Gus Lang Doro waduh nih meletihin dah ya orang lu bisa nyapu gue emang orang situ ya weh maksudnya lo. Weh. Lho, rene iki. Apa nggawa sita? Weh. Maksude piye ngono iki? Ngono kan. Lagi tiket ning kru tiket munyer-munyer ngene jotan. Begone jotan lur. Kondang wae. Ora mandok. Wo, wingi iki beku iki piye to apa ngene ilang? Gayane. Oh alah, ngresi iban gos. Aku gak mudeng. Kocrat. Beko kocrat dibaca apa ini? Ini mau mudeng beko. Lolong. Bebe. Coba lah, ini mau mudeng ini. Bebe. Ngeno ini nyabu lo. Kok gak? Ini kok menyerne lo. Bebe, orang bisa. Aku sing edotan nang bego. Iki kocrat cupire bego lur.
apa ya? Masuk glisman. Ah, ini telolet mang. Cus, mas. Eh? Pak. Ancuk dah kita bareng. Dulu. Iki mbok mandegi njaluk utang iki nake utang iki. Apa ngenteni apa? Lah iki bareng oleh lho wis, tapi wonge enom. Tak kira lek nake utang mandeg. Apa yo kuwi dalan lan, Mang? Wah, tenan lho. Lho, tenan lho. Pondang lur. Wah, wow, antri lur ning kono. Antri akeh ning kono. Iso antri e, ora antri semono biane. Wah, antri akeh to, lho. Enek sing telelelelelelet. Antri akeh truknya.